Sugeng pepanggihan wonten ing papan menika kanthi berkah saha rahmat saking Gusti Allah. Nepangaken kula Pendeta Samuel Adi Nugroho saking GKJ Kuntur Geni, Klasis, Yogyakarta Selatan, badhe nglantaraken renungan padintenan sadar ing dinten Rebu tanggal 13 Mei taun 2026. Sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, saderengipun kita sesarengan nampeni saha ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti, sumangga kita ndedonga ngunjuk syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Kawula dherekaken. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kawula ngunjukaken puji syukur dumateng ngarsa Paduka. Awit sih rahmat saha pangrimat Paduka, saengga kawula saged makempal manunggal wonten ing papan menika kanthi wilujeng. Wonten ing kalodhangan menika kawula badhe nampeni sabda pangandikanipun Paduka. Mugi Sang Roh Suci kersa nuntun manah saha pikiran kawula, supados kawula saged mangertos menapa ingkang dados kersa Paduka. Dadosna sabda Paduka menika minangka pepadhanging gesang lan kekiyatan kagem kawula ngadepi sawernining pacoben. Sumangga Gusti, kawula sampun sumadyo mirengaken sabda Paduka. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek kinasih ing Gusti Yesus Kristus, wonten ing gesang menika boten saged dipun selaki bilih kita asring nampeni maneka warni pacoben, reribet, saha raos sisah ingkang awrat. Kadangkala kita rumaos kados-kados boten wonten margi pepadhang. Ananging wonten ing kalodhangan menika kita dipun ajak kagem nilingaken dumateng satunggaling prajanji ingkang leres. Inggih menika kados pundi kita saged ngraosaken ayem tentrem ingkang sejati. Perlu kauningan bilih waosan leksionari ing dinten Rebu tanggal 13 Mei tahun 2026 inggih menika saking pangandaring Toret bab 13 ayat 1 ngantos dumugi 13. Jabur Mazmur 93 lan Yohanes 16 ayat 16 ngantos dumugi 21. Sumangga kita tunggilaken penggalih lan manah kita nyuraos tema renungan ing dinten menika, ayem ing Gusti Yesus, ingkang kapundhut saking Injil Yohanes bab 16 ayat 12. Sabdanipun Gusti mekaten. Sak temen-temene aku pitutur ing kowe bakal padha nangis lan sesambat, nanging jagat bakal bungah. Kowe bakal padha nandhang susah, nanging kasusahanmu bakal salin dadi kabungahan. Wonten ing kidungipun Pasamuan Jawi utawi KPJ nomor 399 padha kalih kanthi ira-irahan ayem neng Gusti Yesus. Dipun serat mekaten. Sisa samangke namung kantun sawetawis. Punika nilaaken kapitadosan Kristen menawi raos sisah ingkang wonten boten badhe dangu karaos awit tansah ing ngauban sih katresnaning Allah. Nalika Gusti Yesus ngendikaaken bab anggenipun badhe seda wungu lajeng sumengko ing swarga nilar para sekabat. Para sekabat rumaos saklangkung sisah awit kedah pepisahan kalian panjenenganipun. Ananging raos sisahipun para sekabat menika boten badhe dangu. Awit Sang Roh Suci, Rohing Panglipur, badhe enggal kaparingaken. Roh Panglipur menika ingkang badhe nuntun lan ngiyataken para sekabat. Roh Suci, Rohing kayekten, menika ugi badhe mucalaken bab kaleresan lan nuntun dumateng margining kaleresan. Menawi mekaten, sinaosa para sekabat kalimput ing raos sisah awit kedah pepisahan kalian Gusti Yesus. Raos sisah punika boten badhe dangu karaosaken
awit para sekabat sami nggadhahi pangajeng-ajeng. Kados dene para sekabat nalika semanten, sakmangke kita inggih kaparingan roh panglipur. Pramila sinaosa kita kedah ngadepi maneka warni karibetan ing gesang, sampun ngantos kecalan pangajeng-ajeng. Awit ing ngauban ing sihnya kita tetep rumaos ayem tentrem. Madhep mantep nindakaken ayahan peparingipun Gusti. Sedaya menika pancen kedah kelampahan. Ewa semanten pitulunganipun Gusti mesti datan kendhat ing gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, dene kawula sampun mirengaken saha nyuraos sabda pangandika Paduka. Sabda Paduka sampun ngangketaken kawula bilih sinaosa wonten ing jagat menika kawula nampeni raos sisah. Ananging kawula boten badhe kecalan pangajeng-ajeng awit wonten roh panglipur ingkang tansah nyarengi. Mugi sabda menika boten namung mandheg wonten ing talingan, ananging saged tukul saha mawuh wonten ing gesang kawula padintenan. Kersa Paduka paring kekiyatan supados kawula tansah nggadhahi raos ayem tentrem wonten ing Gusti Yesus. Saha gesang kawula saged dados paseksen dumateng sesami. Mugi sedaya gesang kawula tansah linambaran dening sih katresnan Paduka. Wonten ing asma dalem Gusti Yesus Kristus, Gusti saha juru wilujeng kawula ndedonga saha muji syukur. Amin.